Iki mana sing guyu mecengengen mau ora? Iki lu ngarepane dhewe. Kudu konjuget-konjuget terus duwite ra ditokno. Apa? Lah aku. Piye, Mas? Oh, sik Mas, ana panggilan alam Mas awake dhewe kon meneng sik, sekedap mangke blas langsung dilanjut ke permainan yang lain. Tunggal Mas ya ora to main tunggal bendino, Bos. Apa? Oh, peceren. Lah mungkin mau baru cemplung peceren no. Oh, mulu atas kebus. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang aja jawab. Ulangi, saya banter jawab ya. Rumah.
entuk hadiah. Hadiah apa? Oh, penyolong ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ngono lho kompak. Jamaah. Ya wis karepmu. Apa bu lalu? Duitmu lho tak nabuk. Aku sedulur terong jam dewi nek ini kok. Selaku aku mlebu, selaku aku bali minggu kangen karo aku. Kangen bagus ku ngene. Anjay. Ya es bayu Mas. Oh, bagus tenan ya Mas. Ya apa? Aku mudur ora apa-apa kok tirek. Acarane wali matul tok tel. Apa Mas? Ya bener Mas Tokel, lha wis tok-tokli wis. Apa meneh? Oh, nang om bongong ngene iki. Tokli. Ora bongong. Tokli, bar diketok terus bali. Bongong. Lha kok yo ikan kok. Sapa sing sematan? Walai matul fitan sedane. Apa? Apa? Putri gasmu ngono. A L L E X X X dibaca eh. Apa? Ora apa-apa. Eh. Ikan ini gede lah, dipotong dari telur jadi A L L E X X X tidak pakai N. Ngerti gak Mas? Poco A L L E X ono hupe. Oh A L L E X hup. Ah ngono diwoco snack.